Iku Sri, kulit kok liyane nglamban Sri. Apa sih mak ya Jarno tak lak sehat sing ngene iki Mas yo. Sri, Apa? aku suwedhi ngene iki Sri. Lho apa mak? Kon ra kadung kesuwur ya. Sing nakokne aku wingi. Dadak aku pas metu mlebu aku mlaku dadak gonceng arek wedok Sri. Wis ketok lek gak kenal sampean niku. Sampeyan sajane wis rada cinta ngono ya mak ya. Ya wis rada ya apa jenenge dicedheki wong ganteng sugih jare ya. Tibake kon lho pisah ambek bojone aku kenal wong bu. Di KDRT Sri, jatuh mana sama apa sih? Kok ono sama ya apa lek di KDRT lak iso kuru ta sama niku. Marane aku lak blonjo sih. Heeh. Kate gawe apa? Kris. Heeh. Lah kosong duite. Lah aku ya kuwake jare ditransfer 10 juta Sri. Lho, tibake. Lah sama kok maksudnya ku gak dikei bukti ngono ah? Ya mek ditutune di HP ini lah sudah tak transfer ngono Sri. Mek ngono to. Wedes kores elek iku. Untunge sampean mak, untunge sampean wis lem-lem Sri. Untunge sampean wis dituturno mulai saiki bomo ngurung rapi mak ya. Waro Sri aku kadung cinta Sri. Wis sakene mak. Wis kare sampean ku ya wis tuwek lapane kok mikir-mikir aton rapi barang iku. Jenenge Sri, wong koyo ngono dikei dhuwit, dipuarani nggawe PCX sapa sing gak teksem mbek wong koyo ngono iku Aku lho gak sing nomor kepengin aku duwe keinginan rapi meneh apa mak kok golek soro sampean niku. Kok meneh sampean sing wis tuwek. Wis sampean ku ibadah sing anu nomor 1 saiki ku ya wis tuwek sik atene bingung rabi ae. Wis tak menenangkan hatiku. Aku suwedi sakene mak sampean mak. Lakari sampean ku ya ngono mak. Wong wis tuwek ku atene manyalen. Tiru-tiru paitun. Wis tuwek ku ya wis meneng-meneng ngono iku lho wis ibadah. Antun patene golek lanangan tuh wong iku jan